ruwet ruwet guys. Traktor balape lagi di benerin ya sama Pak Tukang. Ini kok jadi traktor balap. Tukang gosok. Nah, video karongkar. Wong kuwi penggaweane wong karong-karong kuwi. Rawat salah. Nyepet langsung begini. Kita lihat dari dekat. Ini metak laundry iki. Laundry. Siap. Jadi traktor balap kok malah Di laundry iki ben resik. aja mek diumbah, dilapi tok. Di laundry, Bos. Oh, bekakas bolot ya akeh ngene kok. Apa sisan ngene iki di laundry. Ya. Sarung dibenekno kan dan nyeluk jupri kaya beres ya to. Ini iki di laundry. Amindon gaweni. Jadi kecepet-cepet ini diesel ilang kabeh. Traktor digandeli rawatan telu kok. Gane wis gak ngosal. Karena ngosal aja rasa ya. Ora ngosal blas ya. Piye ya kok. Malah ngiwang mikul barang kene aduh. Sing duwe selase kok dhuwur Iso nyingkalnya tak pikul kalau tak surung. Info iki dandan kok nyanyi dandan mesti san teman-teman baute dol iki treker dol kok jeneng aja iki mak langsung diskusi mak kali kabeh sowan. Jangan terpesona dengan penampilan. Ini roh traktor balap Yanmar kalahe perkara baute kendu. Baut kende pengaruh ya. Ya gak kuat mlayu. Wis jane nomor 1 ngene. Kalah ning baut. Baute kendu mundur, akat mlayu. Yanmar jane ya istimewa lho. Cuman jeroane wakih. Oh, wah itu. Wah, Sak bak era cukup. ini membrane Menting nyerono.
Dikai mesin Supra nih, walah kena nggulirat kol. Iya, kayak mesin Supra nih kena nggulirat kol Yanmar. Tapi kok padha fanatik nang Kubota ya. Kaya Honda Lah iya. kita lihat trading rego podo kualitas kalau mana nih klaker Yanmar ngelamane ning klaker to. klaker ini perusahaan gitu Nang kualitasnya terjamin ya. Tapi regane kok kalah. Gumun aku. kayak dia kan uduk sing terkenal kan wong batu dek Honda Aku terus bangkrak ya seneng Yanmar. mulai tuh Hah? sing tor kuat kalah ning lek wesi kalah ning bola lek sing tor sing Bromo gitu mungkin jarang nek arah Klaten Ya khusus pegunungan lho. iya kene kare panas ke hutan Beneran Juli lho. Langsung kena tinggu balapan. Rasa dandannya tapi kalah nih belakrak toh nek menang tuh rodo tapi nek sekali ledor ampun gak kena oh kirane kocak sithik endang gak diganti ngono ya. ganti Ora gelem ndek kocak. wis dikuri Apa? diri Ndira yo wis ya. Nang gawe pinean. mlaku apa Karo. Iki nang dhewe lah. ah jadi dia yo taruh tuh betah yang sawah yo Nenek yup-yupan betah. Nang panasan yo di trading mbak aku melatar bayu ini sekali ya nih salah ya wis salah gawe ndek wong lapangan yo. wis saiki ya mate wis duwe bulanan iki posting Jajan atos. Wong nyolong-nyolong nek gulis lho ya. dongkat ra kena dongkat kok Gulis. Dilo ilang diesel. Hah? Apa? Angkat. Iya. Kuat ora dhewe? Kuat ya. tinggi aku Walah, aku mau kasih apa? Ini roga gila nih apa?
teko. Ayo. Ini sing jadinya patri kabeh. Iya, Ini bakal barang iki. iya. Ngombo kono cakepane. Sorry ya kan ndek liur iki. Wis geket golek paton. Siapa? Sorry. Lah pokoke ndek dhewe. Ya pengen loro. Ayo, enak iki aku. Aku bangsae aku diselintak. Kadung ngene. Malah geget iki mang. Pasang no listrik. Ya, telepon e bocah ya. Delok kapan.